Dulurku lanang, adikku lanang sing bagus dhewe. Selamat yuk, Jo. Sepoti. Ya. Mangga cah bagus. Selamat. Nah, balik ki. Gone sapa kae mbok kuwe kae. Enggak Mas Slamet. Nggih matur suwun wekdal sampun paring dumateng kawula Mas MC Nggih. Suwe ra ketemu piye kabare? Alhamdulillah saipe niki Mas. Saipe opo ki Mat? Mbok ya sing sopan kok. Sae to rapik ngoten lho alah, tegesipun. sae Lah to jenengan rapik. pripun pawartose? Aku to Dangu mboten pinanggih kula ngian. Aku ya gur biasa ngene iki lah. Jane nek jenengan kepanggih kula niku rada bedani sithik. Bedane nggon apa? Jenengan iki jane pama cukur ngoten ketok luwih enom. Aku Nggih. sesuk tak potong. Lah nek ngene ketok umur piro? Ngeten iki malah kaya wis putu. Iya, cirit. Malah wis tutu lho. Rabi we agek Nggih, pisan. nanging mboten dados punapa penting niku paring sehat, Amin. walafiat, rahayu wilujeng, Amin. rahayu sami pinanggih nggih Mas nggih. Nggih. Nah, Nggih, caos lelipur kagem para sareng tamu lenggah. rencang kanca-kanca Adi Adijaya Jaya musik musik ngaplak jandut nembe sepindah niki. padha kula. met. Nah, ya mulai ya. Nah, nggih. Dados kula nyuwun pangapunten yen wonten lepati nggih Mas nggih. Tenan. Aku Kok iki tenan lali selamat yo. wis ngadeg ngene iki. Kok ya di Ibarat pethokke karo Kumajaya lan Kumaratih. Sapa Mas? Karo sapa kok Mas? dicedhokke karo Renita gitu. Lah apa gak bunga hatimu? Ya piye ya masa ya teklek kecemplung kalen timbang Loh. golek luwung balen to Mas. Kosek tegese teklek kecemplung bakalen kuwi mau piye to, Met? Masa timbang golek aluwung balen. Ya ora apa-apa kok ya nek gelem. Nggih niki taus lelipur niki wau wonten panyuwun apa? Manis nggih. Manis. Manis nggih langsung dipun aturaken nggih mawon nggih. Ha iki aku jane pengen sliramu ki bawa sik ngono, Met. Ngerti aku suaramu ki apik kok, Met. Oh di bawani. Bawani, Oh, ya. nggih. Nyuwun larasipun pelok pitu nggih Lah ya Mas. ben ketok Mas Raya mbok ya. Nah, gandeng. Nah, katik kaya karo sapa lho. Ngadowa kono lho ning pawon ngono. Dirayu tenanan to Mas. Kuwi iki nek karo wong wedok ki sing rada mesra sithik lho, dirayu. Nah. Wah, apik tenan suaramu, Met. Urung. Dereng, urung, Mas, urung. dereng. Urung. Kekarane wong akrami tutu bondo tutu rupa among ati pawi Mbok pisan-pisan ki oper sampean ngoten. Piye Mas? Oper apa? Oper gigi. Kok oper gigi? Lah oper apa? Oper sing dawa kok oper gigi? Oh yakin aku bawa Mas. Heeh. Mosok seprono sprining gandrung Mas Slamet kok ra iso bawa. Lah saben bengi gak mbok ajari lho Mas, nyuwara Jaluk kaya warah. ngono. Jaluk warah ki kudune ya piye? Lumrahe yo nek ijatah ora kok malah. Manggani Mas. Sampeyan mohon Mas kelas ke. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel
lega langkung tan kena numbas arta sampun niki digarap gayeng napa alus Bapak Ibu Gayeng. langsung gaprak kendang Tak miring nggih. tungtak. Langsung tak tungtak nggih Tak Nggih, tungtak. tak Ya. tungtak. monggo Mas kendang monggo. selak isin manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamin yen mesem manise ngungkuli madu saya bisa rontoke jantungku abang ganteng gong sing iris-iris dek tulane Jawa kowe ta manis dasare prasaja ben tak walik iris dek dironce-ronce setengah mati Mas Slamet tresno kowe Tenan lho, Mon. Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Ayo yo. Oh, monggo Mas. manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamin yen mesem manise ngungkuli saya bisa ngrontoke jantungku Sampeyan bangsen abang ganteng tambah ganteng
setengah mati aku tresno kowe. Pasar lagi mas ning Surakarta. Aku ngerti sampeyan senenge ngodo. Resi kulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja.